Sang Werkudara sinambi mundi Gada Kyai Rujapala ginecek mestakaning Sang Jayadrata Noyanayo Baskara titi mangsa parenging Jawata wangsul manjing kusring Sang Werkudara Petro Begawan sempani ngamuk. Ya. Nyo. Langsung. Kowe iki ngopo? Dawuh karo Bendara kok kaya akon karo kuline. Kuliner. Kuline kok kuliner. Kuping nek ming panganan trok. Rasane kaya ning lambene maces ngono lho. Bol kuline. Gampang. Iya. Wis tengah papat e. Iya, Pedro. Pun ki ato penggalihe. Wis, Ndara Abimanyu sida kusuma bangsa. Prabu Ndara. Cengenges. Labuh kali pepunden, labuh kali Bendara, labuh karo wong tuwa niku mujudake setunggiling perbuatan yang menguntungkan. Oleh karena itu ngomongane lunga. Ayo antil kowe. Tak inceng-cengele. Masane ora. Surup wis dadi mangsa kudu padha ngaso prajurit cilik-cilik Kurawa nerak marang wektu sifat barat mbuh tibamu. Sing jeneng anak kuwi saka tembung ana. Sing ana kuwi sing kemarengake sing gawe jagat. Dene sira karo aku apa dene Arjuna mung minangka dititipi? Ya. Abimanyu tekaning mati minangka dadi kusumaning bangsa. Labuh marang kabecikan, labuh marang wong tuwa, marang negara. Yayi bakal tinarbuka lawan kasuwargan ingkang luwih prayoga ana ing alam baka kana. Ya, muga-muga apa sing dinikahi Kresna kakangku bisa kaleksanan purwaning pungkasaning crita mbeng iki muga-muga ing ngala dibuang becik padha digoleki kabeh manggya katentreman, kawilujengan, katentreman lan kesarasan kabeh manggya ayem tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna ya Dimas ya Kresna kakangku.